Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana anak-anak kabarnya hari ini? Semoga sehat selalu ya. Hari ini kita akan belajar bahasa Jawa. Sebelum kita mulai, kita berdoa dulu. Istidadan, doaan. Pasinaon loro, nindakake pacelaton. Bukaan bukumu kaca 36 sampai 39. Seiling to teks pacelaton. Pacelaton kuwi lak ning bahasa Indonesia diarani percakapan. Jadi teks percakapan. Bocah-bocah kaajak ngrakit teks pacelaton ande dasar tema. Maksudnya bocah-bocah diajak ngrakit itu membuat teks pacelaton ande dasar, berarti berdasarkan tema. Gawe pacelaton karo kancamu. Nah, delengen gambare ya, kabeh melu tandang gawe. Jadi semuanya ikut bekerja sama. Gladen siji, ngrakit teks pacelaton ande dasar tema. Trap-trap nyusun pacelaton yaiku, maksudnya trap-trap ning kene langkah-langkah menyusun pacelaton. Sing kesiji yaiku nemtokake tema, berarti menentukan tema. Keloro, golek informasi. Nah, golek informasi sing ana sambungane karo tema sing dipilih. Ketelu, nemtokake cacahe pawongan. Maksude sing melu-melu ngomong ing pacelaton. Sing kepapat, krembakake tema sing dipilih dadi ukara. Maksudnya membicarakan tema yang dipilih untuk menjadi kalimat. Ukara ning kene yaiku kalimat. Sing kelima, nyusun teks pacelaton. Nah, kudu kepriye to nyusun teks pacelaton kuwi? Yaiku kudu saur-sauran, gantenan ngomong, lan gunakake tembung pitakon. Opo, sopo, kepriye, ing ngendi, lan kapan. Maksudnya di sini adalah harus saling ngomong-ngomong, berbicara. Namanya aja percakapan, jadi harus saling berbicara. Kemudian menggunakan kalimat tanya. Apa, siapa, kapan, bagaimana, dan seterusnya. Gladen loro, meragaake teks pacelaton. Jadi meragakan teks pacelaton harus bagaimana? Yaiku kesiji, pacopan kudu jelas. Keloro, intonasi kudu pas. Ketelu, polatan lan gestur kudu jumbuh karo isine pacelaton. Nah, dibahas siji-siji ya. Siji, pacopan. Pacopan iku apa sih? Yaiku swara jejeg lan swara miring kanthi bener lan bener. Maksudnya pengucapan ya, kalau di dalam bahasa Indonesia swara jejeg. Swara jejeg itu akhirannya itu a, i, u, e, o. Kalau di dalam bahasa Indonesia vokalnya. Jadi benar-benar a, i. Lah contoh ning kene dawa, boto, lan songo, kan benar-benar a belakangnya. Nah, swara a miring berarti akhirane a tapi enek tambahan konsonan. Contoh ning kene jajan, kan burine a ya, tapi ning burine a iku enek meneh yaiku konsonan n. Nanas berarti kan a, tapi belakangnya ada s. Enak berarti belakangnya enek k. Nah, swara i jejeg berarti burine bener-bener i. Iki, pari, sapi. Lah swara i miring berarti burine enek
akhiran konsonan. Pitik berarti kan I tapi ditambahi K. Benjing lan ing. Ing kan I ya, tapi enek tambahan eng, ng. Semono uga swara u, e, o jejeg lan miring. B swara aksara T, tho, D lan do kanthi bener lan bener. Pangucape aksara T kanthi pangatukake pucuk ilat ketemu pucuk untu. Tuladhane untu, tomat lan tindak. Lan sateruse ya. Awakmu iso maca dhewe ing kaca 38. Keloro intonasi. Intonasi ateges wiramane ukara, berarti iramanya kalimat, yaiku rendet cepete lan agal aluse pacopane paraga nalika nuturake tembung lan ukara sajroning pacelaton. Ketelu polatan. Polatan yaiku owah-owahane praupan kanggo ngatonake rasane batin. Paraga kudu ngatonake praupan jumbuh karo isine teks pacelaton. Maksude ning kene ada yaiku praupan wajah ya, mimik wajah. Kepapat gestur. Gestur mujudake solah bawa utawa tingkah polahe paraga jumbuh karo isine teks pacelaton. Nah, iki tugasmu maca teks pacelaton iki ing ngarepe wong tuamu. Kaca 39 ya. Sabanjure maca, engko wong tuamu sing menehi biji. Nah, piye pangucapane nilainya piro? Intonasine piro? Polatane piro? Gesture piro? Tertinggi 20. Jadi pacopatan 20, intonasi 20, polatan 20, gestur 20. Nggo skore 100. Pasinaon 3 makarya mandiri babagan teks pacelaton. Kaca 40 sampai 41. Gladen 1 nulis teks pacelaton. Gatekno gambar iki. Gambar ke-1 yaiku klambi reget langsung dikumbah. Jadi misalnya sing reget 1 langsung diumbah, sing reget 3 langsung diumbah, utawa klambi reget diklumpukake lagi dikumbah. Dadi ngenteni klambine akeh terus diumbah. Gambar iki kanggo garap soal ning ngisore. Nah, iki soale ya. Engko ya tugasmu. Dinggo latihan jangkepana teks pacelaton ande dasar gambar ing dhuwur. Jadi kamu disuruh melengkapi jangkepana ini kene, melengkapi percakapan berdasarkan gambar yang tadi. Gambar yang di atas tadi. Nah, tadi tugasmu enek loro ya, yaiku 1 maca teks pacelaton ing kaca 39, sing keloro nglengkapi jangkepi teks pacelaton ing kaca 41. Sekian dulu ya dari Ustadzah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.